Kuat. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek Pangeran, iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho, kowe nak duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, nggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Lho, ora mesti wae ora ono bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utek kamu ning ndi? Mulane saat ini sing sujud tenan kok kudu tunduk. Lho, soal jaluk-jaluk, ngemis-ngemis donga, donga ngemis manane, paham napa? Lho, iku ape? Sing elek kan protes, tenang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula ngenten, kiai. Ya nasib kula ora jelas, gak apa-apa jaluk. Gusti, kula kadang-kadang nggih nyuwun sithik mohon, Gusti, jelas sithik misalnya. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodoh. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja, repot. Oh, kula nu ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenengan jenenge mati. Ya ora seneng, cuma ning donya ora prospek. Ini ya ora seneng nganti seneng ati ya ora, cuma ning donya mboten apa? Prospek. Misalnya kumpul wong soleh, soleh-soleh ngene gitu, untungnya opo? Kumpul wong zalim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul Pangeran. Mana jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian-kalian, milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kapundhut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Nama melarat lah kan ra wani mati itu. Dan melarat utangnya kayak kasusnya kayak, tapi jenenge urip sumpah guys, masya Allah. Entah cara berpikir Anda, entah kayak apa, saya tidak tahu. Tapi itu faktanya, paham ya? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita, semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran, ولله ملك السماوات والأرض. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kowe terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys, basaria, susah boleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, kata Nabi, "Ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. وإنا بك لمحزونون." Sungguh Ibrahim, saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, ولا نقول إلا ما يرضي ربنا, saya tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani Pangeran. Ini ku إن لله ما أخذ وله napa ma. Ini cara jawane nggih إنا لله وإنا إليه napa. Ini penting kalau aturaken, sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lolos maksudnya ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora napa? Sujud. Ya. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai. Itu disebut وقد كانوا يدعون إلى السجود ini. Itu nanti ketika dikokok sujud itu tidak mampu. فلا يستطيعون. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, atau Mu'ad, Abu Hurairah. "Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan api neraka?" "Apa ya Rasulullah?" لا تأكل أثر السجود. Neraka itu ra wani mangan bekase napa? Sujud. Makanya Pangeran nanti ngendikane Pangeran teng surat Fatah سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean niku wis neraka ra doyan. Malah gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Non neraka doyan, wah bener sujude. Neraka doyan berarti sujude napa? Lha jelas dawuh Nabi, neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya tafakur saat dan orang alim itu kalau berpikir satu jam itu lebih baik timbang ibadah 60 tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita ini milik Allah Subhanahu. Dong kula misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kula apa mati. Ora ngarah kula nangis, misalnya Mustafa nangis ora ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang di Dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para-para pangeran itu nak dukung aja. "Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. Toh saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal padha karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam, betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu Engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah ini Pangeran ngendikan في ظلمات ثلاث. Saya ini punya reputasi ngelola kamu في ظلمات ثلاث, dalam kegelapan yang tiga. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune go ngalor ngidul kudanan adol roti, wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. من بين الصلب والترائب. Bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya Pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah, kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh, Pangeran tersinggung. Cangkemmu lah, kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok goblok lah, kowe dhisik uga ambek. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Nang takoki, "Mas, kowe sampeyan mati mbek sapa?" "Mbek Pangeran, Gusti." "Yo fetise sapa?" Lah iku Pangeran saking dukane ning gone Quran, فذرني. ذرني maknane aku gak roh dhewean. Pokoke Pangeran ngendikan فذرني iku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, ya malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah iku Pangeran ngetes ngoten kok. "Hei Mustafa, ki nek pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka." Wah. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi para nabi, "Dong, sing tau ngaji kowe syafaati," waduh. Lah iku aku ora gelem. Ora repot. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi tak, kayak tadi. "Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi-reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Nanti ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir, mosok wis lemah iso ditangekno. Paham ya? Lah carane ra janggal piye? Yo memori-memori reputasi Tuhan di masa lalu elenge eling. Paham ya? Lah iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak donga اللهم اجعل من فوقي نورا ومن ورائي نورا sampai وفي عظمي نورا وفي مخي نورا وفي شعري نورا. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita ومخي punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarafe penuh nur, nur tauhid, nur sujud. Mana kula nak gejolakan mbek wong alim-alim, wong abid-abid ora pati ngalim. "Gus, kula nu dalail 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan." Ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, khusyuknya tak boleh. Itu terakhir dalail sowan kula jarene, kok potongan cek kalah begini. Wong karuan bekas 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 bekas. Wong karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, "Sirinya apa, Gus?" "Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia, itu barang karuan apa omongno." Ya karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodoh 60 tahun. Tapi kan lagi 3 tahun ya adoh. Suwi tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah, aku cangkemmu lho kok piye? Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke sowan rene yo ora ngongkon nom. Ya mesti terlalu api-apian, masalah opo. Tapi ya jagal, tak maki-maki. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud, malah imamnya Kanjeng Nabi. Wong munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten? Kanjeng Nabi, ra trimo Mustafa. Dene iku makmum mbek Kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo oke. Tapi karena mental atine wong munafik botok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim, wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya? Toh saya tidak punya bukti punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak pu. Surat jalan ke keluyuran yang bumi ini Pangeran apa nganggo trayek? Aku wong Rembang untuk Yogyo apa nganggo trayek? Oh enak ya, keluyar keluyur tuh dindi. Usul-usul kayak bapak ngaku Mustafa santriku kok penak. Sing gawe Mustafa sapa, tak aku santri. Lah Mustafa lah apa ngaku aku gurune? Aku ya ora apa ya padha ae. Oh, padha ora jelas ya. Mana buktinya, misalnya aku takok mana buktinya aku santriku? Ya ora usah bukti ini loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok, bengok. Oke lah, susah itu boleh basyariah, tapi ini kalau terangan. Man kulo nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Simahum fi wujuhihim min atsari, dan dawuhe Nabi jelas, annar la ta'kulu atsara sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan atsari. Jadi normalnya sampean gak mlebu neraka. Mau nggak kula. Pokoknya normalnya sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. As-sajidun mesti disebut dhisik wong-wong sing apa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi, ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikatsratis sujud. Mungkin apa mlebu swarga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikatsratis sujud sing akeh. Lah nek sujud salat lima waktu ora akeh to. Tapi nek kowe sujud kaya wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Ya nak kuat yo niru aku, nak kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sih lho, wong ngel-ngel wong. Enak itu syafaat. Mboten ya, aku ora suwe-suwe ra mentolo mesti tak. Suwe-suwe ra mentolo. Iya, suwe-suwe sakit. Sawane ngaji wis suwe, masih ora jelas. Mas Abdul Qadir malah luwe mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Iya, wong iki disiksa aja." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nate sowan kula." Terus langsung ora bengok-bengok. Jadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penan sowan. Wah, wis masih aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah mboten Abdul Qadir, wah kula mboten saged kudu ngaji. Enak ya sowan wong alim digo sowan. Wah, dolim. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit tapi gambar wong. Mun ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan to ning dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada tujuh anggota tubuh yang kita sujud, kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya itu yang nopo? Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi afdhalun nas. Itu banyak sahabat yang Ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Terus apa sih lucu-lucu ditakon. Dari Nabi, "Tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu." Ya. "Kenapa, ya Rasulullah?" Jadi ما وقر في قلبي. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantep. Jadi ما وقر napa؟ في قلبي. Jadi kayaknya aku mutus kabotan. Kadohan. Cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyanyi, tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalam ilmu. Nak nyanyi aku 60 tahun. Iku mau banding sak jam, banding pinten? Lho, boten ancen tenan, nak ulama ancen mandi tenan. Mbon, mboten enten mandi. Mbon, kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak, wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek iku ketemu Pangeran, pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau, bahaya. فيقول أيها الناس لحقت كل أمة بما كانت تعبد وبقيتم أنتم فلا يكلمه يومئذ sapa إلا الأنبياء ora dawuh Pangeran يومئذ الأنبياء فيقولون فارقنا الناس في الدنيا ونحن كنا إلى صحبتهم فارق namun misahi kita فارقنا الناس to فارق namun misahi kita الناس ing manusa في الدنيا ing dalem dunya ونحن te kita كنا ana kita إلى صحبتهم maring ngancane manusa ing dalem dunya أحوج iku luwih butuh لحقت wis methuki sapa كل أمة بما كانت تعبد tadi iki ونحن te kita ننتظر ngenteni kita ربنا ing Pangeran kita الذي كنا نعبد. فيقول mongko dawuh sapa Allah أنا ربكم. Aku lho Pangeran sing mbok enteni. فيقولون mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wow sing ora pahaman. نعوذ بالله napa? Sing karo lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo maca hadis iki mriyang tenan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen Pangeran, pas ketemu malam ini napa? نعوذ بالله napa? Masyaallah. Kedunya ini ning dunya ingat subhanallah pas ketemu Pangeran ini napa? نعوذ بالله napa? فيقول mongko dawuh sapa Allah Taala ini هل بينكم وبينه آية تعرفونه بها. Iki ape Pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni. Tapi jawabe فيقولون نعم saged. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni فيقولون napa? نعم. فيكشف عن ساق. Niku يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. فيكشف mongko den buka apa عن ساق saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan فيخرون سجدا أجمعون. Wong mukmin-mukmin iso sujud. ولا يبقى lan ora kari sapa أحد wong suwiji كان kang ana sapa أحد سجد sujud sapa أحد في الدنيا. Tapi oleh sujud سمعة krana pamer. ولا رياء lan ora krana riya ولا نفاقا. Wong sing ning donya sujude mok krana pamer, riya, munafik. إلا صار kecuali dadi apa ظهره gegere. Wong iku tepon dadi sak blabak واحدا kang siji kuenceng glegere. كلما أراد أن يسجد خر على قفاه. Tiap ape sujud malah jekangkang, malah terus geblak. Bareng wis geblak, wis bukti sujud ora bener, diangkut malaikat jeblokno napa? Neraka. قال, mboten iki tenan iku. Kowe ora usah mriyang, kowe saiki sujude dibeneri. Urung maksudnya urung-urung terlambat, paham ya? Iki isine biduan tuh ning donya to. Maksudnya iki urung ora maksa, urung napa? Tenang ae sampeyan mas dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae, saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Terus ثم يرفع يرفع بارون ومسيئون وقد عادنا في الصورة التي رأى. فيقول أنا ربكم فيقولون نعم أنت ربنا ثلاث napa? مرات. Kula waca sing alinea kedua nih, sing niku sing seru-seru. Nah, niki sing bakas. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن إسماعيل بن رافع المدني عن يزيد بن أبي زياد عن رجل من الأنصار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ قال يأخذ ngalap sapa Allah Taala للمظلوم من الظالم wong sing didolimi dikai hak menuntut sing mendolimi حتى إذا لم يبق تبعة أحد كأحد جعل الله ملكا malaikat على صورة عزير فتتبعه فجعل الله ملكا على صورة عيسى فتتبعه النصارى ثم نادى مناد أسمع الخلائق كلهم فقال ألا ليلحق كل أمة بآلهتهم وما كانوا يعبدون من دون الله فلا يبقى أحد كان يعبد من دون الله شيئا إلا مثل له آلهته بين يديه. Semua jadi misalnya sing seneng dhuwit, ya dhuwit udah dadi Pangeran, sing seneng wong wedok, wong wedok sawangane dadi Pangeran. Terus sing tau disembah sing di dewa-dewano ning donya, ثم قادتهم إلى. حتى إذا لم يبق إلا المؤمنون. Nah, mau karek wong mukmin, فيهم المنافقون. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. قال تعالى يا أيها الناس ذهب الناس. Eh, manusa kok ijek ning kene wae, ذهب الناس, wong wis do mire. الحقوا بآلهتكم وما كنتم تعبدون, kono nyusul pangeran sing mbok sembah. فيقولون والله ما لنا إله إلا الله. Mboten, Gusti, kula ngenteni Allah tok, wong pangeran kula namung Allah. وما كنا نعبد إلها غيره. Kula namung nyembah jenengan. وهو الله ثبتهم. Semaya kon misalnya. Terus ألحقوا بآلهتكم. Pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah, tapi Allah gak ngako. Wah, ya repot tenan. ألحقوا بآلهتكم وما كنتم فيقولون هل بينكم وبين ربكم من آية تعرفونها. Kowe roh misalnya pangeran muncul, tak kowe kenal? فيقولون napa? نعم, kowe kenal, Gusti. فيتجلى لهم, mongko pangeran muncul لهم من عظمته sanging sifat agunge ما يعرفونه أنه رب فيخرون له سجدا على وجوههم. Nah, wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran. Tapi ويقع كل منافق على قفاه, wong munafik terjengkal aplang-aplang ويجعل الله أصلابهم كصصاص البقر, kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos keras kok sungune sapi. نعوذ بالله من شر napa? Dene pun nggih, kula niku insyaallah nggih kula wingi mun kandha kalian Mas Rum, wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan الساجدون سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin di surga sama engkau." Nabi jawabnya satu. فأعني على نفسك بكثرة. Mulane ngaji ini diniati ikhlas ya. Kula niku ya kula nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kangge materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten, kula mboten sekedar sinau, memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya jenengan misalnya protes kula. "Gus, jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung." Wes, aku menungso, ora duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nak gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, "Ya Allah, saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput." Oke lah, kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, sesuk ora ijek sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu iso nulung anakku sesuk, aku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu حالا, sekarang juga. Sekarang. Begitu juga anak. Anak misalnya di rumah sakit 3 wulan, 4 wulan, go mari go ora, kan tetap kebutuhannya kepada mari itu cek 2 wulan, 3 wulan, seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Saking rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah, kok bojoku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. "Gusti, suul khotimah itu somben, aku badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, saat ini saged mulang." Jika was-was suul khotimah itu hilang, oh, kelakuan setan, ben aku ora syukur mbek pangeran. Mesti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki. Saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nak kowe suul khotimah amale ora dicatat kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe, setan. Aku ora entuk kabar kok Allah kok. Hilang deh kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono, nabi ora nabi, iku kabar setan, sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora entuk kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwangi ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu tidak penting, mau ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ono ganjarane. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا. Ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjaran. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir, bisikane setan. Mun nang ngadem kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati sampean pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe ya iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi elek mbok gede-gedekno, ambek kowe mamang rahmate, kuwi jenenge nyek Pangeran. Bismillah sak Quran bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing balik loh, baru Allah mau Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhirnya ulama ahli qiraat bingung kan, kena ulama sing balelo itu perkarane urusan apik. Oh. Mereka ulama qiraat Allah sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah nggak ditulis di Baroah bukan karena ayat Ustaz. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama qiraat. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya nggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema apa? Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat apa besar. Oh, surat baru ah bangsa perang, bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane ge akeh. Ya cuma umum wong ra maca kira usah maca ngono ae. Timbang mari geger. Kula lah anggere takoki tiyang-tiyang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pasti man ora to mo. Yo wedi kowe mergo kowe ora paham mending tak omong ngono. Timbang mbok amuk atau ora mbok amuk. Ya atau ngoten kes gara rame kes. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki iku madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi, itu memang saya banding-bandingkan ini di Bukhari, di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundut, Imam Syafi'i sebelum nopo. Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan gitu. Dia punya syair begini, kalau apa saya? Ya Allah, qasa qalbi wa dhaqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa Engkau itu Maha Pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azomani dzambi falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak, tetap saya yakin bahwa ampunan Engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sido, tenang mergo guya-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula nu kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula, kula tetep roh sik akeh ngepurane. Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Terus saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek konco kok ora entuk ngono, paham? Jadi ya contoh ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek konco kok ora entuk. Maksudnya konco sing imam sing Mustafa kan ora penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya tuh dulu ya, Gusti, andai kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun rokok, Mustafa aja misalnya bun rokok. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa in tantaqim minni falastu biaisin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu biaisin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in dakhalat nafsi bijurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu, saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, "Gus, jenengan nak sinau kaya ABG." Wong untuk ngono kok seneng aku ora ora karepku. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca kanca gablek kan maksudnya kanca. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih digdayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak digdaya kan? Yang digdaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya Allah. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i sampai, wa in tantaqim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falastu biaisin, saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku di sini. Aku dhisik golek bolo tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah dibolo imam. Tak golek ini Ihya ya ora ketemu. Maksudnya yang luwih vulgar. Rada ora sithik-sithik kalau Imam Syafi'i jelas. Beliau Imam Syafi'i jelas dia merebut فإن تنتقم مني. Nah, Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tomo. Gusti, misalnya kula mau sowan jenengan, وإن تطرد, terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus فمن يرحم سواك, terus kula golek sinten, Gus, kan dia bingung, Abu Nawas kan mau فمن يرحم napa? سواك. وإن تطرد فمن يرجو فمن يرحم سواك kan isih goleki. Imam Ghazali juga gitu. Gusti, misalnya ngamal kula, kula nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali, Imam Syafi'i, nak ora tak kitab nomor. Boleh ngomong kaliber sing ngadepi napa? Kematian. Imam Ghazali mau kapundhut di sempat ya dia sholat subuh, sorene tuku kapan? Sorene tuku napa? Ditakoki Mbah, "Kak, tuku kapan go apa?" "Ya kok mati sesuk," jadi tenang ya. Jadi kok mati napa? Wah, kurang arah roh mati mo. Ya, bareng dia bersolat subuh terus kondo di عليك بالكفن. Nek kafanku cukup. Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kapundhut. Nah, itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu tidak ada mobil, itu tidak ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pagi sudah di situ. Orang-orang kan jaga. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu apa kalau besoknya Imam Ghazali kapundhut. Jadi segera terlambat yang podo wali ya. Jadi Imam Ghazali roh mati wis jo mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prei lagi, oh Gus Bak kapundhut. Wah, seram mutu. Ya, tapi di bangku itu nggak ora jelas, ora jelas pisan. Lah, itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kapundhut. Padahal Rasulullah jelas sudah kapundhut. Terus mereka mentakwilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang ورثة الأنبياء itu Imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kapundhut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan gak mungkin Nabi Adam kapundhut tafsir Mustafa mati kan gak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dua menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa ya? Ya, sudah tidak terlambat mau sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Itu telepon terus mobilnya apa? Warga mayat mubang-mubang, jadi akhirnya tidak terlambat. Berarti ini penting kula aturaken. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mosok akhirat itu iso ndak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. فإن تنتقم مني فلست بآيس وإن دخلت نفسي بجرم جهنم. Andaikan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan nggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rojul gitu yang di neraka. Itu dia tetap wiridan يا حنان, dia sing akeh welasi. Padahal neraka. Umumnya kejet-kejet ya. Dia tetap يا حنان. Sampai malaikat itu takok. Wong kowe karuan disiksa isik muji يا حنان. Jadi maksudnya wong kowe karuan disiksa isik muji Allah ya apa? يا حنان. Jawabnya dia enak. Masih aku disiksa sifatnya Allah tetap يا حنان. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan, ya Allah. Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rojul di قعر جهنم yang telengen neraka. Dia itu muji-muji engkau يا حنان يا منان. Terus dari Pangeran, ya saya tidak tahu. Hanya tak tes. Dia ini seneng aku pas ning swarga apa ning neraka cek seneng. Terus rojul tak tahu, mau seneng mawon. Akhirnya selesai Pangeran, ya wiridane swarga. Itu saya harus betul baca kitabnya, harus saya itu jangan sampai lah sifat rahmannya Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Ya, kula ngakoni Gusti ذنوبي مثل عدد الرمال, dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kula aturaken, jadi sampean yang penting saat ini sujud, sujud yang benar. Gak usah kakean dongo, pokoknya sujud itu yang benar. Ya, dimulai dari rambut kita, ya, organ kita, sampai Nabi ngendikan ومخي، وعصبي. Nabi nyebut nganti apa? وعصبي, مخ nu sumsum. وعصبي itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu سجد لك وجهي. وبصري وسمعي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن. Jadi sujud itu, Kanjeng Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. شق سمعه وبصره. Ora kok sujude sampean. Wah, nak sujud dari donga mandi utangku akeh. Pangeran kon melok nyaur. Sing gak ada BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pangeran ono. Tapi ini demi saya badhe kaji. Ibadah wong melarat iku ora kaji, qonaah. Ono. Ono. Mboten nanti kepen kaji nggih monggo, tapi urutane wong melarat itu ibadah napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, mau hadis ini ini, tapi sampean mau anut Imam Syafi'i mau. Jadi Imam Syafi'i, kulo nganti tak apal loh. Jadi sing kulo mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas, فإن تنتقم مني فلست napa بآيس. Andaikan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. وإن دخلت نفسي بجرم napa? جهنم. Ini kulo donga kersane jenengan menjaga roja harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun jenengan ngambil kulo. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun jenengan harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala.